Welcome back to my YouTube channel. Kuwi saya nomor ratunya ciliknya Jawa Timur, Bes. Iki klambiku iki piye to? Iso ngojrot. Iki klambi iki gak jelas lho. Mecedel, mecodel. Iki piye to iki jane ngono. Iki klambine iki jan gak jelas. Ngene apa iki? Iki klambine jan gak jelas iki. Klambine iki piye to, Cah? Aku dhewe ya bingung lho nggae klambi iki. Klambine iki piye iki? Moncrot ngalor ngidul lho, Cah. Aku iki ora cetok tuku klambi iki, klambine model piye. Iki ya mecedel terus pinggir iki mecotot daginge ya Allah. Iki konten opo? Ngene iki malah ra iso mbahas cilik ora bahas kenthuk mbahas kotang karo klambi. Iya iki lho maune piye to iki? Aku malah dadi nganu tukang anu klambi ngene. Iya to, Bes? Lah iki malah mecotot sepatu. Piye to jane iki? Iki klambiku ki lho piye, Cah? Iki kae klambine modele piye to? Gak jelas kok sumpah. Klambi gak jelas klambine, Bes. Iki kae modele piye iki apa salah ya? Apa salah ta? Kudune ngene ngono ta. Ngene apa ngene ngono ya? Apa serempangan ngene to, Cah? Ya gak iya bener ngene kok. Bener ngene. Alah jancuk oleh Cah. Celeh pokoke, Wis mencedel rono rene ra jelas iki lho. Gek iki ra sida bahas kentulan, Iki lho pecinta peli gedhi apa bau gedhi ngono lho, Cah. Wes hari ini kontennya gak jelas ya, Cah. Kontennya jan gak jelas. Kontennya judulnya engko benakne BH. Wes pokoknya benakne BH ngalor ngidul iki lho, jan gak sak. Iki lho gara-gara iki mau klambi wis digawe, setelah wis digawe mangki penak-penak koyok-koyok. Koyok-koyok mau ki wis penak lho, tak gawe klambi iki. Lah kok basan digawe kok macedel ngalor ngidul gak jelas ngene. Iki lho, lah iya lho. Sing sebelah kene lho BH-ne ketok. Apa kurang ini ngono apa keterlalu kenduwen ngono. Iki sing gawe klambi desaine klambi iki piye? Piye? Apa iki dhisik sampel ngono. Iki kudune dikenekne. Iki jan mek mbahas klambi karo BH le. Iki delokno. Gak jelas. Alambu guys. Aku gak poho. Jan konten cap itil lho. Aku mau jane arepe bahas YouTube iki lho, enek akun gede didol, enek akun gede iki didol mergo pendapatane iki sudah tak sesuai lho. Mosok dhisik iki dulu iku pendapatane 350 juta lah, sekarangnya 18 juta minus 18 juta minus lek koyo adewe 18 juta iku wis akeh cahyo. Wis akeh. Ngerti gak iku lho Farida Nurhan iku. Dhisik arek iku ya nang Hongkong kene dhisik iki. Tapi dulu kuwi. Terus apa kuwi jenenge? Apa kuwi jenenge? Akun YouTube iku dijual. Ya to dijual karena pendapatane iki wis mek garek 18 juta. Dhisik sekali konten iku sebulan tuh dapat 350 juta ke atas ya. Sekarang pendapatannya apa 20 juta aja nggak ada gitu loh. Jadi kayak kecewa terus akunnya dijual. Ya kita kayak para youtuber pemula lagi ya kudu semangat gigih ya toh. Kayak wong cilik ngene iki oleh-oleh 4 juta ngono wis bersyukur ya. 4 juta atau berapa wis bersyukur.
Karena dari awal itu pendapatan kita itu cuma 1 juta ya, jadi ini kita itu belum pernah merasakan yang tinggi, jadi ya mbuh kita nggak, ya semangat aja lah bos, wes ngono ae lah, iki konten ndak jelas iki, bahas